Gentenan aku mayang wae kowe. Aja kono. Mbok, Nun. Iki arep ora dolan lombok ning sengah. Iya nek iya, mbokmu ki paham. Senenge nggon ngendi lho ya Allah. Aku ki padahal alim kalon. Ono dadak dandan bareng wis ayu kok dandan bareng. Lho, kata-kataku wingi wis diune ning wong lho aku ora trima. Aku ora trima. Ora masalah. Lah yo nek ten yo tenan kok kenyataane ngono kok. Iya. Alisa, Alisa apa? Ngepasi. Pokoke nek guyonan karo aku aja dilebokke ati ya. Ora tak lebokke kulkas. Dibukane sinom langsung wae nduk. Oh iya. Heeh. Ben diteruske karo ibu-ibu warang kono. Heeh, iya. Nola dalang aku. Ta say.
di anu lore genti. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, nuwun kula nuwun wonten ngersanipun, tak wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Marsudi. Yo. Wonten ing tlatah Ngalian RT 5 RW 5 Ngelipar Gunung Kidul. Yo matur sembah nuwun. Heeh. Iki acarane yo kuwi ngunduh mantu, Nduk. Oh yo. Panjenengane sapa? Panjenengane Mas Rahmat Tanjung Prasetyo. Putra dari Bapak Marsudi SSOS, yo. Kalian Ibu Sri Haryati, yo. Seko Ngalian RT 5 RW 5 Ngelipar, yo. Kalian Mbak Dedeh Ayu Nur Aini, yo. Putri dari Bapak Barun Parjanto dan Ibu Parti saking Gentungan RT 2 Kedungpoh Ngelipar Gunung Kidul. Woyo cerak jebule. Yo alhamdulillah. Heeh, matur sembah nuwun sing wis nglaksanake akad nikah ana ing dina utawa tanggale dinane Selasa pon 23 April 2019 kepungkur, Nduk. Oh iya, ana ngendi ya? Sing genahe neng KUA wis rasa takon kene ngendi. Lah iya. Bener. Heeh, matur sembah nuwun. Yo. Yo muga-muga Mas Tanjung karo Mbak Nur Aini anggone nambut jane akrame anggone daup di muga-muga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Yo. Lan muga-muga enggal pinaringan golek cara sing nek wedok muga-muga ya salehah, ya. Nek lenang muga-muga dadi bocah sing soleh lan muga-muga ya besok bakal iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa, ya. Ugi kula ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun utawa dumateng keluarga Bapak Marsudi, ya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe, Nduk. Ya, matur sembah nuwun. Heeh, wis matur nuwun banget, ya. Muga-muga ya donga apik muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah, ya. Heeh, ora arep ular-ular karo temanten putri. Wes ora. Temanten putri wis dular-ulari karo sing kakung. Lah iya. Lah iya bener. Lah iya. Cene iya kok, Nduk. Lah iya. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Wis ora usah. Jaman saiki manten kok ora perlu dilalu-lali. Ya, sing penting kek apa perlune, ya. Daup ya daup, ya. Mesthi ya wis dingendikani, wis di nasihati karo Pak Penghulu, ya mesthi wae ya ngono. Ya mesthi ya ngono, ya. Pokoke dongane ya muga-muga penjaluke ya muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Wis kuwi tok, Dil. Ya. Tok, Dil. Heeh, ya iya. Real talk, ya. Matur nuwun. Wis kek langsung wae. Ya. Langsung wae nepangke sinden iki bengi iki nggawa sinden 6. Ya. Ora apa-apa, ya. Saka kidul dhewe kene lagi tekul ora mbagei aku. Kae ana Bu Trinel Sudarti. Ya. Iki lha iya. Kuwi basa caraku beda ya. Heeh, ana Bu Trinel Sudarti, terus mengalor ana Bu Liliawati. Ya, mengalor ana Bu Tarni. Ya, mengalor ana Bu Tias. Ya, mengalor ana Mbak Niken dua. Terus ana ngalor dhewe ana Mega. Ya, ana Mbak Mega saka Ponjong. Ya. Heeh. Alamate. Men kon Sherlock dhewe. Ya. Ora apa-apa. Eh, matur nuwun. Ya. Ki mengki ki ya nek bintang tamune. Ya. Kose aja muga sik, Mbah, kek mangentekke sik segone dintekke sik. Wis diduk kok gerake omong iki ana bintang tamune wis gregah. Iya. Enteni mbok suwin sik, enteni wedang ronde. Ya, entekke wedang ronde. Kok malah lekas dipok wis ngarep.
arep dikon munggah malah sibuk. Ya ora apa-apa. Ndang tamune Mbah Waluyo karo Mbok Suhin. Ya jumpa lagi. Jumpa lagi mambengi ya kepethuk ning Tanjung Sari kono. Ya. Ayo mbok siji maca request dhisik. Ya. Saking bocah-bocah sanggar mekar laras pengkol nyuwun lagu Goyang Semarang. Ya siap. Sawerane transfer lewat doa. Ya. Kaya sawerane transfer lewat doa ora iso. Heeh, sawerane 50.000. Ya matur nuwun. Heeh. Muga-muga berkah. Ya. Terus oh iki mau ya sugeng dalu madhang kula Pak Suyatno. Ya. Nyuwun gara-gara digarap Banyumasan. Ya, siap mengko mungkin insyaallah. Ya. Sawerane 100 sawerane 1 juta alhamdulillah. Gede niki. Ya. Engko ya garap iklan kaos Mas Dan. Heeh. Stane ning endi? Mobil ngarep panggung kae. Oh ya, matur sembah nuwun regane. Sing cendhek 75 sing dawa 80. Heeh. Bener kuwi. Lah iya bener. Mambu masakan ya iki ngeleh aku tadi. Ya, aku ya uga salam-salam katur kagem keluarga besar TK Bambu Yutan, kagem SDN Candi 3 Perebutan. Yo, alumni. Alumni wis kabeh wae. Yo. Lajeng SLTP 3 Nglipar. Yo, matur nuwun. Sing bengi iki mriksani, Nduk. Yo, heeh. Heeh, matur sembah nuwun. Wilujeng dalu sugeng wungon. Yo, matur nuwun. Heeh. Yo. Wis ora usah suwe-suwe, gek apa perlune gek mulih. Heeh. Ngaturi bintang tamu. Yo. Ayo kono iki arep ngopo jajal. Kok koyo arep rayan. Yo. Mbok mau menek saka kidul kae, Mbah. Mosok yo kon menek yo mung kerang. Yo. Lah yo wis gek kono. Lah iki disukani mik. Yo. Malam Mbah Waluyo, duripke sik iso ora? Oh, dagelan kokean drama. Aku metuku bareng wedang kok ora arep. Kok nguripke kae? Kowe duwe sound system ning uripe angel. Heeh. Biasane anggere ceko Suhin ki urip ki kok ora iki lho. Iki mejenge aku mangkar ngentekke loro wis disaru karo Mbak Cangik dadine ora tak gawa munggah. Aga arep nyendok ronde di susu-susu dulu, sendok yang katun lebu ya orang katun lebu piye ya, keluar-keluar Mbak Jange ya, monggo keluar-keluar Pak Marsudi, Sang Prowongso pokoknya matur nuwun ditimbali wah, yes kaya ngunduh mantu sekecaknya lho, konco-konco monggo makin yang ngersak ke tanduk ngendi komawon lah mumpung rambayar lah, kayak apa prasmanan yang kidul kan Mbak iya iya embareng aku ngerti gedang digandulke kono ke kuwirangan biyen mergo gedang ya wis tau. Iki anak kula nang jan kurang prihatin. Boleh pengertian. Kok ya suju. Ke jaman biyen ki ora nek kok dalang kok nyengkake ngombe rugi ora. Ora ono. Lah iki jaman saiki ora jaman biyen. Ora apa-apa ya. Ya wis ngono le ora apa-apa. Nek aku kok jupuke sego sisan kok piye apa. Ingon sisan wewe. Oh, wis ketenan kono medhar awake dhewe omong. Oh, nah, kaya ngono kae do omongan ngono. Wis ya gak ora kaya. Sampeyan mah wis kula nuwun tereng. Wis kula nuwun arsane Pak Marsudi iki acarane ngunduh mantu, ngunduh mantu. Penjane Mas Rahmat Tanjung Prasetyo. Mas Rahmat Tanjung. Derek Mangayu Bagyo. Ya. Mugi-mugi anggenipun ngancik bebrayan enggal tansah tinuntun dhateng mergi ingkang sae dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wah, nek nuturi alus ning praktekke karo bojo pasare. Ya ora ngono. Lah nggih niki jaman aku ijab karo bojoku ki ya wis dijanji kok karo Pak Naib. Ya karo Pak Naib. Nggih. Piye janji? Waluyo kowe wis dijabe arep nang cahayu kowe ora usah kepencut ngomah ana. Oh nggih Pak Naib, Pak. Nggih. Lah bar ijab ki aku nang prapatan wong wedok ayu lemu putih kaya aku ngomah ana aku. Lah iya ngono kuwi no. Bareng tekan omah nilik isu iki. Oh, apik kae mau aku. Lah jane apik kae mau ki terus kepiye? Karo kok sia-siake. Lanjut kowe ya tak apiki dadi saya. Oh, wis pilih-pilihane dhewe kok. Gek ora to. Mongke mau bengi pas limbukan diudani ya. Nah, weh. Udan ora kok diudani. Diudani. Lah ya
Nek kepanasan yang dipanasi, mau mungkin nah hujan ya dudani neng Tanjung Priok. Oh iya bener. Tanjung Sari, Tanjung Priok. Tanjung Priok. Ya wis pokoke ndedonga muga-muga lekas ngantos pukas kali sing sambi kala. Amin. Ya. Terus panjenengane sing dadi manten wis atut runtut muga-muga ndang diparingi ora diparingi momongan ning diparingi putra kakung putri soleh lan salehah. Amin. Lah bedane momongan karo putra putri, putrane ngono kuwi piye bedane nggon ndi? Lah nek meng golek momongan kuwi mbahku, bapakku wis dadi momongan saiki. Oh iya iya ora rasa karo ngono kuwi kok njot emosi. Nah wis lara nang omah ora dadi momongan padha wae. Dadi duwe bocah, duwe putra, kagungan putra karo momongan iki beda. Golek kang bisa tata jalma. Karo sing jenenge bahasa Indonesianya mengandung iki karo meteng iki beda. Ya padha to. Nek mengandung iki ora mesti meteng, nek meteng mesti mengandung. Lah, oh iya ya. Lah iya. Oh lah nek upamane kaya tomat ngono kae tomat. Nah, upamane ana minuman mengandung alkohol. Nah, tegese kok minuman meteng alkohol. Jadi beda mengandung karo meteng iki beda. Oh, tak aran iki padha. Terus sebutan-sebutan iki cepet karo alon iki artine ya beda. Contone? Contone kaya Mas Ulis iki nganggo kupluk. Ikat kupluk iki nek cepet dadi kupluk. Nah, iya. Tutup. Ning nek alon lemoni beda. Kepiye? Kupluk. Nah, dadi ini beda praktek. Nek alon iki kupluk. Aku pengen nek upamane dicake nang gone Piyai Putri ngono ya dadi masalah ya. Kaya cah cilik dolanane nek nyebut iki banter, ora saru ning nek nyebut alon iso dadi beda maknane. Contone? Anakku dolanan plinteng. Dolanan? Kowe nek cepet, dan nek alon? Nek cepet ngono plinteng. Nek alon ketapel. Iya, bener bener. Beda, artine beda. Nggih. Ketapel. Ketapel iki padha ro plinteng mah. Lah iya. Nek cepet plinteng. Nek cepet plinteng. Nek alon ketapel. Ketapel. Iya. Beda artine. Bocange mbok boleh enten pamedutan gini mboten nggih mboten napa-napa. Sakniki ngeten iki awakipun piyambak menika ngrumaosi menawi sampun sepuh gitu. Iya. Ya kekudangan marang manten Sarimbit. Misalnya. Misalnya nganggo rengeng-rengeng. Wah. Umbul dungu. Oh, Nggih. Wis cukup saya mletik. Ayo, koyo aja ngono kuwi to. Ya penemune iki slot ana ngono. Iki lek dadi bojoku meng niru kucing lho. Untuk orang kayak kono main preso ya. Jadi aku ki kucing lanang. Iki kono kucing wedo. Zaman pacaran gitu. Ya, aku ketemu Suhin, aku kucing lanang. Remeo. Suhin remi. Nyamau. Oke. Aku memeo. Nyamau. Gandeng kono ora mau, aku nekat kusek. Lah kok Suhin ki ngomong ora mau mau. Nyun ngapunten Pak Restu. Pak Restu. Nggih. Awake dhewe ning ngadeg nang kono. Lah sing kono ki ra preso lho. Apa awake dhewe rono bae? Eh kono ki ya kepengin mersani wujudmu. Lah wujud iku. Lah apa nek iki jenenge apa? Wondo. Wondamu. Wujud tipu. Dapur. Dapur. Oh dapur. Ya. Eh? Wah ya oke jenenge gitu-gitu. Iki arep apa-apa jenengan ki Mbok Suwi. Oh nggih. Apa kuwi? Lagu saiki kok pamintaku ya apa? Lah terus apa ya nek cengkleng ngono kuwi terus aku aja dibanding-bandingke. Paling ora ya ngono kuwi pamintaku. Paling ora ya satru loro. Wah. Ya aja ngono kuwi. Iki rak ya jenenge lelagon iki jare mau ora angon wayah utawa angon umur. Lah nggih. Tak kira angon wedhus. Ya wis ngono sak karepmu. Sindene kaya numpak bis lho lho. Oh iya. Lah iya ki karang faktor nggon. Ora nganggo diklik. Diklik do. Mrene rasane bahagia banget iki wisan. Agi iki sewengi nyinden lah mbok kembang wae ora lah sik klek nglawar kabeh. Kaya numpak bis ekonomi. Heeh. Kaya kok miring-miring. Miring ngeten nggih Bu nggih. Miring. Kaya numpak sampan gek wis sing dayung ana. Yo kok serak-serak-serak-serak ketoke nang pines mlumah iki. Memasitasi. Kerkuat.
coba sampeyan tak nih aku tau nyoba kegedean tak balik apa kan klambi, coba bawa ini lho aku malah bukan kelambi iki mesti mantene ketok kok ora legane kene ya. Dong ngopo ya, Pak? Ya manten ki ya beda-beda kok. Oh, lega. Beda. Kalau mantene lho. Oh, ije. Wong rasane sing ora ora. Tarane iki ya kido. Ngopo to ngopo? Eleh, ngopo lah. Eleh ya mbok menawa kok ya. Mbok menawa ngopo? Lah nek capek wau bar tipe harga resepsi ge saiki dong. Ketoke lambemu ratimu beda kok. Ya ora. Aku piye do sumenge karo sampean ya ora tau ngopo-ngopo lha kok dimaten kae. Lek muatut karo aku kuwi mergo kodhok. Kowe kodhok sebabe. Lah omahku pinggir kalen bar dijake no nonton kodhok nang kali iki lho. Heeh. Oh, agek dok. Apa kuwi Pak ono kodhok? Lho, kae do ngorek. Lah kae kok dobel. Ayo. Ayo mulai kayak kodhok-kodhokan ngono ta. Lah aku iki kok pake umurku agek 11 taun lho. Waduh. Waduh. Lah yo tenang kok yo, Di. Kowe aja ora aja tapek kowe iki gur ning dindi nggo genter. Lah yen ora kok pek mesti pancodot ngene. Oh, senengane kaya ngono. Biyen-biyen saiki. Lah, bakul mlinjo tapek ora suampuh. Ora suampuhe. Bakul mlinjo dipek tukang ngarit gitu. Lah yo kowe aku duwe wit so, dadi kae gek kowe geret genter. Anu njemu tak tebase Kang, ya mene op dhewe. Suminten tenan rukate ono gantere tiba klontang. Ulung kok Kang, ya aku. Tak ulungke dengangakno, wah drompolane mlinjo kae ya aku. Kesenengan ya sampean ya. Datan kingga. Monato caketing ati yang tidak tansah mulat ini si doase Joko iki suarane ya apik lho Mas Yulis iki wingi pitulasan lomba campur sari apa rada umurke nomor 1 sak kecamatan. Lah ya kok engkok ra bangga nggih aku. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Terus aku seneng. Nggih. Pripun Mas Dan? Kula nggih ngaturke panuwun dumateng alumni Semea TC utawa Trunajaya sing ingkang hadir malam ini oh, yo sing ketua paguyuban iki Pak Marsudi. Oh. Nggih. Nggih, Pak Marsudi iki ketua paguyuban kok. Semea TC. Sami rawuh nenggani panjenengan mucal wonten mriki. Cucal kok mucal. Mucal. Mucal iki mulang. Nggih, nggih. Pindo mimi lan mintuna Pindo mimi lan migureng Hayo bareng Kang Mas Hana tepi wajib Ayo Eh yahene. Yahene. Lho golek sandang pangan bareng lho maksude. Oh iya. Situasi be prayan. Katur manten sarimbit menika langgamipun setya tuhu. Wah kenek wis sak jose. Aku kan setia setuju wepi nganti saiki bekas sendiri
WA. Ah. Nggih, pun tau. Kok iki sing WA Mas Bari lewat Mas Bari. Enten anu pesan, wilujeng dalu Mas Yusuf. Request lagu angenteni kang nyekar nderek mawon. Yo, nderek dhewe kagem penganten Sarimbit Mas Tanjung lan Mbak Dede sugeng nyatangi baitaning bebrajan ninggal. Iki kepiye ta iki tulisane? Mugi dados keluarga ingkang saged dados tepo palupine. Amin. San anu sakinah mawadah warohmah lan salam kagem kadang-kadang yang ngalian mriki sugeng amirsani Pak Par sak pari purnanipun pagelaran kagem Masda tetep jaga kesehatan mugi dados dalan kang mumpuni. Amin. Saking kula Mbah juga Tangerang Selatan. Eh, suku Tangerang tok sing salam budaya. Yo. Iki ditambah-tambahi wong ki Tangerang tok kok Tangerang. Songko lek ku bingung. Yo. Kaya jagong terus iki penyanyi maju ngandungke lagu Sedot Tuhu. Lah, wah persis banget rasane. Rasane kaya jagong. Nggih. Ken tiyang mlape? Heh. Lho pripun ta iki? Aku nek jagong ra nguplok tak sandrati. Iku tak sandrati kok dhewe. Dadi sandrati. Nggih, niki mau menika namung kinaryo. Nggih, laras Mbak Suwin ket pian yo ora kelong apa meneh apa jenenge? Dileti karo corona dadi suarane wutuh. Wutuh. Wutuh tegese wutuh ora tau didal. Ora tau ditanggap lah sapa enak. Kae kok ora murup to pojokan kono biasane murup. Sing ndi? Oh lampu kae to. Emo pedhot ya, Pak. Oh, lha kok dieneng-eneng. Mbok yo wis semen wong yo padange kaya ngene. Isih krasa peteng apa piye? Heeh, wong rumahane wong ireng methethek nek pedenge ra ya kudu ditake tok. Pak, aku nek Mbah Waluyo niku saking dolan kene kula niku ora wengi to. Nggih, terus. Kok wengi kan go motor dhewe. Mbah ku nek metu dalan liwat sing nggon padang-padang wae ku ndak dikira motor mlaku dhewe. Ngono kuwi. Eh, nek ora wengi kepiye iki? Ora apa-apa. Ora kelaran aten. Lah wong nyatane ngono kene iki nek ngomong aku kuning malah fitnah iki dadi. Kowe jujur, jujur. Jujur kacang ijo. Telak. Ireng iki malah sehat. Nggih. Menika kados pundi, Nak? Lho, ngene. Iki mau gerake pembukaan to? Alah, iki ngene wis ora ajeng. Atur kula nuwun. Ngene lho awake dhewe teko rene ditimbali. Nggih. Kon ngregengke swasana. Ya sak iso-iso kowe. Liyane Setya Tuhu ora iso. Lah aku nek wis nembang mbok gek sampean gentenan. Lah aku ora gentenan nembang kok gentenan nembang iki bareng. Oh, ya wis ayo bareng ra apa-apa. Ngaling-alingi dalan sak ono. Slendro apa pelok? Slendro. Slendro. Contone ora nggo conto aku. Rujak jeruk niki enten pamurutan saking Pak Sulawan. Oke. Okay. Ana pamurutan kemu Walang Kekek. Oh, Walang Kekek. Rujak jeruk. Jeruk ana. Terus ana Tanjung Perak. Heeh. Mm-hmm. Oh, yeah. Kudu ngerti. Ngerti ora lagu Tanjung Perak? Aku sik kelingan. Tindingane sepiro sih ndrone? Ya. Titituit. Ya sore ke duren. Titituit. Iya, yeah. Pinter. Damar mati muli Siti lunga pasir babi mati Semar mandam Dore misal Nam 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 kok lagu nek miring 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 apa miring miring orang miring. Orang gue miring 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 eh
kok kepenaan mire. Oh mire ta. Taku tempe nak rasane sing nenek-nenek ke piye? Waktu terang bulan. Napa kowe ke piye? Waktu datang bulan. Waktu terang bulan. Oh. Waktu terang bulan. Udara bersinar terang. Orang langsung kali di kota Surabaya. Kabar lo berapa lama saya duduk dengan bintang. Baleni. Ini rambut, ini janggut, ini perut, ini lutut, atas lutut. Tanjung Perak. Hei, pungkasane iki piye? Lah yo pungkasane iki Tanjung Perak. Ora, sak urung atas, sak bare atas lutut. Nadane semono. Nah. Ini rambut, ini janggut, ini perut, ini lutut, atas lutut tanpa merah. Ngeyel lagi bola balik orang ngeyel orang pokoknya ngapunten ya lagu ini yang ngono kita gur di bulan balik ya kan dari dewe Tanjung Perak. Nah ya nah ya ini rambut, ini janggut, ini perut, ini lutut atas lutut mana kutut gara ngono paling sih jalan ini ya jenenge man kowe iki kon nggon saru-saru ngono kowe. Ora saru manuk putut kok sarune dongengmu manuk putut kok. Lah kok sampean arek ngucap manuk putut kok isih. Lah sapa sing isih wong ngatane karo kak tutupi. Kali ngaku. Hah? Tutupi apa to iki? Iki wae nek arek tutupi. Iki ora nutupi. Lah kok apa? Melindungi binatang buas. Buaya. Ngono kok wis buas-buas. Delok musuhe. Nggih. Niku menawa guyon kemawon ning wau saestu wonten pamundutan lagune Tanjung Perak. Ya wis pokoke kabeh iki dipinangkani. Nggih. Iso-iso. Lah ge sampeyanmu ning sing weling yo. Walang kekek wae iso. Lah sisan wae. Ayo coba. Walang kekek iku gampang lho. Lah kepiye? Walang kekek walange kadung. Terus? Nggih. Walang kekek mencok nang pager. Terus? Aja ngenek ati ngenyek kok ngenek jene keri tanggoku ki rak duwe trek ya mongko lek tak pengen ngenek. Oh ya aja ngenek aja ngenek ndak kecemplung luwe becik ayo doi driter lho nek nganggo kono luwe gampang sing angel ki nek nganggo dina lho ngin nganggo nganggo dina pripun to lumpamane walang kakek diganti seko dina apa dengan tuan ngopo dina Senin aku neng klaten terus aku tuku duren meruang ayu jebule cah ngamen bareng kok cedaki wingi cah ngamen diundang presiden iya dina Selasa mah aku neng Solo maku aku ngajak konco meruang ayu orang gak apa-apa bareng mbak cedaki aku isin lah kok isin? Lah ra nganggo apa-apa kek apa ya ra isin ya kebangetan ya kek sampean iki ya nulungi no wah nek nulungi ya malah nyilakane kok semuanya dinane apa? Dina Rebo aku nang Solo mlaku-mlaku aku cenoro terus ngero prawan ayu kok plonga-plongo bareng kok cedaki
bulane anak kebo. Orang anak kebo kok plong-plongmu. Gak kelakepan ngantuk lu. Oh iya. Tinar kumis. Aku nang parang kritis. Nah, karo sapa kuwi? Dewe nang ora ana. Melaku-melaku. Mangka udan krimis. Terus. Kerowong ayu. Kok ireng manis. Bareng gak cedaki. Jebul kere di des. Dino semua. Dino semua. Aku nanggone simbah. Melaku-melaku. Aku ngeterke bocah. Kerowong ayu. Kok turung lumah. Bareng di cedaki. Jebulane ya mong simbah. Kira kok kapak-kapak nih? Nah, tak kemuli lah mbak, aku ndak Dino setu. Aku melaku-melaku. Kok melaku-melaku terus toh? Lek. Melaku-melaku. Melayu gentu. Aku neng sedayu. Merawang ayu. Kok ketok turu. Bareng dicedaki mas. Jepul asu telu. Kayak kok kelone ora? Tino minggu. Prai nak minggu. Aku ora metu. Melaku-melaku. Aku tetep ora metu. Kok ora metu terus? Perawang ayu. Ya tetep ora metu. Bareng dicedhaki. Wah, kapak-kapake tetep ora metu. Lah napa? Lah minggu nang omah wae. Nggih, menika ora usah nganggo iringan, walange kakek ora nganggo iringan. Wis ngene iki, pernah ora lucu. Lah iya. Nggih, menika pamundutanipun Mbah Waluya sampun dipun pinangkani, wau kathah pamundutan lumantar serat sing ning ngarepe Pak Dal. Pak Dalan. Dalan kok dipak-pak. Mas Dalan. Mas Dal. Mpun to le dahar ki mpun lho yo konek nyambut gawe yo. Katange iki isih. Katange isih. Iki sisahi kono. Eh karo mbokne ngono ke. Ya ora apa-apa wong mbokne iki ya tukang ngesahi kuwi kok dadakmu. Ha wis gaweane dhewe-dhewe. Lah iya kuwi glidik-glidik ae sik siji kuwi. Ya ditekke le tintek. Udu udu entek karek kacang. Kuwi glidik-glidike loro lho mau. Nggih. Berarti papat saiki. Ngawur. Lah mau entek romang kok isine loro-loro kan papat. Iki tenan entek tenan. Ngarane cilik nganti kaya ngerti-ngerti ya. Ha iya. Oh. Monggo munyuk, ngunjuk. Ngunjuk. Aja kok ajari elek. Lah kok ngono kok kepiye mau? Monggo ngunjuk. Lah iki kleru piye? Nek tulisan J iki ora eneng saiki. Nganggo J. Dadi macane monggo ngunjuk. Ngunjuk. N ta ora. Ya nek biyen iki ngunjuk iki ming J tulisane. Nek saiki nganggo N karo Y dadi wacane ngunjuk. Nggih Mbak Cange niki pokoke sak camat-camat mengke diteruske nggih napa kula nderek nggih anu rujak jeruk nggih monggo sinten ingkang dipun sinten ingkang badhe anyilirani weh langgar bintang tamu sapa iki mbawa Mbak Niken nggih ayo kon ngadeg ayo Mbak Niken ha saiki penak banget le ngadeg nyat ngono karang sikile wis segadal ket mau ngomper ae sori Iken, Iken. Mungkin anak menyuruh hadur bang. Bok mu gede surah seger nek ngerujak. Jale, jale. Ngatek nih, ngatek. Jale, jale, jale. Songo wae. Oke, songo abang. Okay, oh, berarti jalo songo abang nggak songo. Iya. Marajan. Rajan, rajan. Iris, iris, iris. Dibalik menyuruh. Halus. Walian menyuruh. Gue yang harap gantung sindir. Kamu loro raci, roja. Eh, oh, saiki galong. Iya. Eh. Atos suaramu. Ora. Empuk Niken. Eh, apa ya? Oh, padune arek nyedhak iki to. Lah nek mun empuke swara Joko pijet buri. Lah ning sedengan kok. Senengane yo godho mbahne kok. Lah yo ngene iki sing sopan.
Lah ngopo? Mpok nggon anu suaramu kan karo suarane mbok gedhe. Apa suarane nang mburi ngono kuwe? Kabarane ya remasuk. Penting sedina. Mugi. Weh, kok lek mugi urung mangkat. Tan kendhat tan. Kan dari banyak menyuro. Sahca wes. Kan dari banyak menyuro kok. Nah saiki mugi teko wisan. Nah, mugi wis teko. Mugi ni. Mugi ta. Tepi dhuwur banget ya jam. Kandane penak menyuruh itu. Ora deng nek dhuwur-dhuwur sing ngonen bener ndek kuwi. Gampang gampang le nyekel. Ayo. Raja iki najar jaro bawa lo ya kok kukur-kukur ini ngapa tambah? Ngapa lah sikut orang ini arah njikok goncak gue lo kleru ini malah nyikut aku sak kemengnya kena ula-ula gitu kok ula-ula kok neng kene lo nah ula ini sak gon-gon kok neng sakit lembek dilempit kita urus lagi piye ana ula kok dilempit padake amplop lah ning kene dilempit dhewe amplop iki dilempit nek ula iki yo ngliker ula iki nyelempit nok opo dilempit kadang kadang medun ngono kok kadang munggah iki malah wis apal iki ayo nek iki saiki aku reptiler iso medun iso munggah iso ngiwa iso nengen iso abang iso ireng iso coklat iso putih apa kowe ning ora iso obah apa lampu lho gene ora dong lah aku ngerti dalan ya oh tarane cet dalan ke iso gede iso cilik iso coklat iso ireng iso iso munggah iso medun iso ngiwa ning ora obah lah nek obah ya jenglet sing lewati anyar dagelane anyar anyar Enggak lamba lamba gula batu gula Jawa aja manut sing ora bener kok gula batu ya kena dene ora nang gula Jawa gula Jawa lamba sekilo swida eh ora bakul wah ra wet ora nora suwe bapakne le wes teko kene
cilik-cilik mas yo mas yo mas ya ben janji ko ben aja nalen pamriye supaya kaden sajae nggih, wah jan penari latare papat saiki meneh wis telu. Tenan. Wis kelop-kelop mambe kae. Nggih. Kok ora konslet ya? Heh? Kok konslet pripun to? Nek konslet nggon sirah iki sok kelus-kelus ngono kok. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Halo, manusia sinduk sarung mungan sugeng rawuh. Nggih, sugeng rawuh. Wis sarung mangga bae wae. Ana penari sendok. Heeh. Lang kuwi. Ini manusia planet nek sing murup kuwi. Lah manusia planet kuwi. Terus eneng kayak Gatot Kaca kaya Janaka separuh Gatot Kaca separuh Janaka karo Bathara Guru karo dhuwur dhewe Damarwulan dadi ketoprak campur wayang dadi siji kae. Nggih. Nggih, terus bangun. Gini ki enten WA. Napa niku? Sekon melewat Mas Peri meleh. Nggih. Ki anu e sik dilitak goleane. Sik. Oh, iki ya sugeng dalu nyuwun lagu Caping Gunung kinten mateng Bapak Parmo Sentono ingkang wonten ngringin semanu saking putrane ingkang wonten Kalimantan. Sawere 200.000 transfer. Nggih, monggo. Di anu wae langsung aja. Langsung mawon nggih. Langsung lagu nggih. Walau kebenaan ngono. Oh iya iya. Anu genti parian aja julajuli. Oh nggih ganti parian ora usah kudu julajuli. Ora usah kudu julajuli, cuma julajuli ndas nganti mrenyok. Wis Caping Gunung dipun. Caping Gunung. Ha kene tak nyek-nyeke sisan. Oke, arek dipijet ki men pok. Ayo ora. Ya. Saben mengi. Pengen krungu suaramu lho Pak Neo. Ngerti suarane amben dina kok ora mar. Saben mengi. Aki arep mengo wis kono ya mengo dadi ra sida. Lah mau takon ya rantang nyang. Nyawa. Ko nang. Ayo baok, Mbah. Lah mau bengi wis obah lho aku. Pambengi mambengi saiki saiki. Oh iya, nek kono obahne aku gur manut kok. Ya gak obah ngono. Kok jotar kepenakan meneng wae. Ono gedhi ibris ngono kok meneng. Yen memajang kok. Ayo. Ngono joget iku. Bar ngobah ra kepeneran kok jotar. Gak jikir iki ya angel. Janur kuning. Ini soba kembang wae awatan gunung sampean ki rodok rene apa piye? Mesake penggendere lho nganti lengar inger arange dari sarungmu ki pirang dina ora digombak. Wah gek telung sasi. Lho ngono nek katut ketutuk sare iki lho. Wah kok nek loro. Malah iki kok nek mikir lho, wah mikir gender loro saiki ta. Wah ya ngono.
iki sing siji iki ya. Ayo. Utuk ora ning kudu. Kowe iki tak tutupi malah udah-udah. Tak buka wis ora aku. Pacita. Jogete saya nganggu kayak kado tetai, belakun tak, zain, zain, belakun tak. Malah ngeringanke jenengan tau kalau saya nges urun joget. Eh, semangat nuwun banget. Ketok banget gue bar loro tau. Ibu waranggono ki parikan aku ya arep parikan sih. Yo, parikan ana. Sing gampang wae. Heeh. Cendhek nglirik. Dawa nek dawa. Dhuwur yo nglirik. Heeh. Katek mbah walu yo kaya kirik. Iki liyane lho di kanca-kanca. Aduh aku lho, kula dereng mengko lho. Iso parikan. Apa? Cendhek lemu. Cendhek lemu. Dhuwur ya lemu. Dhuwur ya lemu. Iki suhi. Kaya mbokku. Lah kok kaya mbokmu? Ora. Lah nek mbone kirek ki apa? Sebrono ki. Aku ki ora marai ala lho. Lah aku ya ora marai. Ki pamirsa lho mau sing ngendika. Lah aku ya wing matur ngorong dong lho. Kowe ra ngomong nek wah lho ya kaya kirek gak aku ya meng ngomong nek kowe kaya mbokku. Lah gur kaya kok ya ora. Neng neng tening tenang. Lah kelingan jawan piye. Aja ora entuk kowe. Entuk wae anggere. Ora kena. Wae gak kenane. Menika parikan kagem oh parikan iya main kabeh main do onje do nyepake parikan do menika parikan kagem manten sarimbet menapa warga mriki bebas bebas sing penting ora sariyu ya saru saru basa cinane saru ki sariyu ya saka Mbah Tarti ayo monggo ngangge mic kula napripun sing rene ngoyote alah alah senengane tawa-tawa nganti kaya liyane ku ora butuh. Kok ketawa iki liyane ya ora butuh. Ngentem ndak ngono kok ya sita salah gitu. Moko jane ya nek ngono aku ngono ya tak tawake monggo Bu. Kaya te. Kapok ora ditolak mentah kowe. Ora niki nggih muni ngono. Ha iya. Yo. Ngombe tekan seger. Nang pinggir sumur. Yo. Warga ngalian subur makmur. Mangga. Nyalar Bu. Mangga. Niki ming meh mirip. Menyang pasar. Napa? Tuku telo. Warga ngalian lipar. Muga bagya mulia. Amin. Lagi mengalor genti. Niki beda dhewe parikane. Lah kok gelem tok kethak aku beda dhewe wis. Lah ya men ya beda aku. Beda piye to, Mbah? Lah ya delokno rungokno to ra beda. Mesti nyele. Yo. Ke ayo. Jenang jagung enak iki. Enak tenang. Enak. Iki sing mlenyek-mlenyek senengane. Truk petruk gulane Jawa enak iki. Mugi Mas Tanjung bagya mulya. Amin. Gul-gulan. Ayo. Ya. Tuku bakwan mas kena di duit lagi ini ini gur setitik lah gur bakwan. Menyang menyang sarkem wadih
Lah kok ora bareng aku wae. Aku ludunge dalane apa piye? Lah ya ngerti aku dalane rono. Sing adol bakwan iki pancen sarkem iki nggon bakwan kok. Kulino aja. Pasar kembang. Wah, serabi. Bakwane kono isine cambuk aku kabeh. Wortel. Lah kenane kok sing 5000 ku yo gedhe, ngono sing sing 2000 ku tipis-tipis. Mulah. Ah mentino kok tuku rono. Yo ora mentino iki. Mulah. Mangga, Bu. Iya. Wara kangalian. Ayam tentera. Wis, tuku bakwan iso ayam tentera. Iya. Nggih. Rane sarkem marai ayam tentera. Ayo wis rasa nggo tembangan. Ado-ado kur tuku bakwan nang omah dina tak gorengke. Wah, gorenganmu wis beda. Bakwane kono ki cambake arep ireng ning ora gosong ya, Mbah. Oh kuwi cambah surah bentuk usrah. Eh, nek jenis cambah ini yang dinding ini cing cekiker bentuknya kayak apa coba nek kono? Ya ayo kayak apa? Orang yang contohnya kok ini contohnya, contohnya ya maka Mbak Niken, Mbak Niken mangan ketan nah, ini mangan tambah ayar dicampur oli walah. Oh iki. Wah, ya ora apa-apa parikane sak tiba-tibane. Kuwi lak gorong ngawekani men ora keseretan to. Ben lunyu, Mbak. Lah, ben lunyu kuwi, ben lunyu. Terane ora keset. Ben lunyu kuwi jok nganggo oli nek mangan ketan ki ngono lho. Blendre. Warga ngalian mugi kathah rejeki. Amin. Kayo nduk kowe nganggo oli apa ora? Golek pangan. Golek pangan. Apa ngelih kowe? Iya. Ning pinggir sumur. Wah, karo enggak-enggak. Iya. Mugi warga palian. Eh, ngalian iki. Iki ngalian iki. Palian, palian golek kono. Iya salah sithik. Ora apa-apa, cah cilik iki salah ora apa-apa ya. Arep wong gedhe iki salah ya ora apa-apa. Iya. Ora kena. Mugi warga ngalian. Tansah panjang umur. Ya, kowe parian. Aku mau parian no, kok. Oh, kurang aku ya. Wis ora aku mangsane. Iya, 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 iya. Tekek ora. Ora. Ana wit pandan. Ana wit pandan. Nang isor wit kates. Murga warga ngalian, ya sing buruh ya sing pegawe, ya sing bakul ya sing guru ya dadi apa wae, muga sukses. Kuwi iki dhuwe kabeh ora mung siji lumu. Panasute. Oh, ten panas. Aling-aling jabeng ngono. Dan Terima kasih.
Bur. Ini kalau mau sampai gunung sekalian parikan pun sampun. Ini ada pamungkasan dari Pak Kasewon, Pak Kapolsek Semanu ngerusake podang gune. Pak Kasewon, Pak Kapolsek Semanu guys, setia budaya tresno marang budaya neng ndi rawuh. Apa Cel? Gandeng sing ahli permanuan iki Mbak Niken. Nggih. Podange Mbak Niken. Mbak Niken maneh? Hah? Mbak Niken. Iki mau urung lho Dik. Mega Genti. Oh, Mega Genti. Iya. Ya nek Mega ya, Nduk, ayo kene ngadeg kene. Podang kuning. Podang. Nggih, sadaringipun ngaturaken wilujeng dalu, Mbah. Nggih. Kulo Mbah dianu kulo. Lah kae kok sing diwuru jeng dalu nak. Lah jenengan sing dianu kok. Wong sing ditamati wis ya sampeyan kok. Iya iya ya Nduk ya Cahayu wiru jeng dalu. Wis pokoke tak dongak-dongake suaramu apik terus ya tansah kali sing sampe kula sing rupi. Sing tulus to nek dongake iki. Halah aku iki kurang kon tulus iki. Ayo Nduk dibawani. Nadian wis dibantu lho. Nadian wujud temo paksi aku jengkat Mega dadi tuwa dadi napa iki rak Mega lagi mendung oh iya mula kok amrana bruwet karek nibone aja kok bubone le lah la iki to engko tambah engko tambah ya men wong sik ndek dhuwit kok kae. Walah, dhuwit. Nah, sing banter lho. Kelilini. Prantah. Halus. Halus manis. Terus ane Pak Kasiwon, Pak Kapolsek Semanu niku teng mriki wis kaya batik dhewe soalé biyen ngastone wonten Kapolsek Lipat. Dadi wis. Sakniki ketoke pun mboten ten mriki ta? Mboten lenggah wonten mriki. Semanu. Mboten tegesipun menika piyantenipun rawuh wonten mriki mboten. Lah meniki. Meniki. Nek adoh menika ning gandeng cedhak meniki. Oh, nah, nggih nika. Akemane pun cemeng dados mboten. Dadi cap katon cap ora. Wah, lha iki njaluk dipistol iki Pak, iki njaluk. Lah napa kok njaluk dipistol? Lah kuwi nek pakasi mun ora ketok lho. Mripatku ki lho, Lek. Oh, lah dasar ya plan rong wis bleret to. Ganti lampu sik. Kon ganti. Ikan tenang lah. Oke. Okay. Salam buat IKK di Tangerang, Kordes, Kedungpoh, Sejabut, Sejabut. Apa mbak? Sejabut abek. Sejabut abek. Saking Baron Pak Janto, yo. Karang lagi ke yo. Ayo terus nado. Golei. Si podang jenah titik aneh nek radoyan lombok ing ngene iki. Nah iya. Dadi suarane ora iso. Nah aku lombok mentah itu tetep lapangane dadi suaraku sengak. Mbok Non, iki arep ora dolan lombok ning sengak. Iya, nek iya, mbokmu ki paham. Sengak nggon ngendi lho ya Allah. Aku iki padahal alim kalon. Ana bocah kok lelencir kuning. Iki sesuk. Iki curah kuning. Jerone iki lho kuning. Lho,
Iki sok sapa ya sing duweki pakne? Nah saiki wae bapakne rombokne sih. Lah ya sok lho, Lek. Wah lah ya mbok kok disiki sing kuwasa. Aku ora disiki, aku ki takon ya, Lek. Wis sembrono. Gentenono aku mayang wae kowe. Aja kono. Ibu bunga tiku. Suarane nek kowe mayang aku sing gentin saep wong. Ora apa-apa lho nek gelem kimpul mayang tenan asu. Kowe lha apik kuwi dhisik tau mayang. Serumah wayut sewang itu meng serumah wayut rok wes tau di pak itu penonton wah perku doro rasa mabur saya ngomong sopo no dua nyanding bisa dati tombo meng serumah wayut karo anjrah Kang Pus Pito. Kowe anu, kowe rasa ngrungokke kae kowe ku melulu pokoke kodrangune iki piye lulus Raharjo kali sing sampe kulo. Apa hubungane? Ora usah digatekke. Enak nak. Iya. Isu awane ngomah wis ora krasa. Iya. Yeah.
jempol iki kaku. Lah ngopo? Lah ono Mbak Saras. Mudar. Apa iki, Mang? Apa iki, Mang? Iki penari latare yo mumpung banget mongko papat. Oke. Sesuk rencanane arep itu tambah loro nek tambah telu nek. Lah sampean antarane kae sing nyiter kae yo kepengin dadi penari. Bedoro Karsi kae. Ye, matur nuwun menika mbok cangi pun sendikane kalian Dino Mega. Sampun mbok katam pingin nari Panglipur, wis lulus Raharjo. Iya, amin. Mbok katakan kagur-gur kene. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ayo Bandung terima kasih tuan. Lah, bagi yo mulya. Yo sing cetol lho sampean kene. Oh, ora iso cetol. Iso cetol sepedol. Cetol Nggih pun ngaten riyen disambung ing goro-goro. Oke, goro-goro medal malih. Nggih. Kulo tenggo goro-goro ya. Kalau Yusri wis cepak-cepak tas. Cepak-cepak tas. Iya. Matur sembah nuwun mungkin disambung nek goro-goro iki terus kathah. Nggih. Beres, monggo. Heeh. Kenderekan sugeng kundur ngalir mriku. Ora mulih nanti goro-goro. Wow. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah nuwun-nuwun kula wonten ngersanipun Bapak Marsudi. Alhamdulillah keparang iso ditimbali mrene ya muga-muga panjenengane Kang Masku, Kang Mas Rahmat Tanjung Prasetyo karo Mbak Dedek Nur Aini iso langgeng tekan kapan wae tekan puputing yuswa boes wes ketekan selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin wis ya muga-muga sakinah mawaddah warahmah sing dijaluk ya mung siji sakinah mawaddah warahmah rumah tanggane ayom ayem toto titi tendrem ya muga-muga enggal diparingi golek sing bisa toto jalma sing kelak akan bisa menjunjung derajat orang tua amin ya sing dijaluk ya muga-muga enggal pinaringan golek ingkang bisa toto jalma kek jur Pak Marsudi iki seneng iso ngomong putu remen iso ngomong putu Bu Marsudi ya ngono. Alhamdulillah kowe doa terbaik muga-muga ya nek mijil kakung dadi bocah sing soleh nek mijil apa wadon utawa mijil putri di dadekke dadi bocah sing soleh. Ah iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Amin. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Timbal kang grene nek wong donga muga-muga sakinah mawaddah warahmah ki bengok amin seru dhewe. Men ketularan karepe men ketularan sakinah mawaddah warahmah. Suwun-suwun napa? Ora baleni. Kowe nek weruh Komisi Perlindungan Anak Indonesia ngono ki dikecek kowe. Diganti anu kae lho, degan. Termos. Heeh. Klintong klintong numpak endong ngepel klingkong. Kaya saiki sampe
Waalaikumsalam. Alhamdulillah parang ditimbali menyang ngalian. Yo matur nuwun deh nderek gladi wanuh Mak Marsudi. Ya. Matur nuwun. Ya. Wah, nasi bak teka. Ya. Ini ki cocok awane nek yaene ku wis tekan jam-jam yaene ki jam-jam lapar. Lah iya. Aku yo ngrasake kok iki kok. Lah kowe nek jur kowe ngrasake ki jur ngopo-opo ya arep mayang ki yo karo madang ngono lak yo ora lumrah. Wis tau aku padha kene. Sak ora-orane. Ora sah repot-repot. Wis ngono wae. Heeh. Lah ki ditumpuk ngono kok. Lah iya ingon prasmanan. Iya. Bebek goreng Pak Kus. Ayo awunere wis rawuh mrene. Wah, alhamdulillah penonton tetep stay. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun sedaya para lenggah ingkang mirsani pagelaran dalu punika. Iya. Ora iso sewengi kae ngono kae terus. Yakin. Sewengi wis parekan wae. Lah iya ora apa-apa karang apa saben dalane ciri khas dhewe-dhewe. Lah iya. Heeh. Nah, Pak. Pak Sulis kuwi ciri khase siji. Apa? Apa nek nyengkok swargi Pak Tono iso persis. Ya. Terus kendangane antep. Heeh. Mosok ya mayang karo ngendang. Ora biasane nek saurunge mayang kuwi ngendang soan swargi Pak Ton dhewe kok ngendang. Heeh. Kok diawut-awut. Lah saiki turune rono kuwi. Iya. Heeh. Lah iya. Terus sapa meneh? Mas Juang kae. Heeh. Karena mayang karaktere bebas. Ya. Wis ora gagah saru siku apa-apa. Iya. Wis ya ngene iki kek marep rono iki kek tangane ngene. Wajan aku mengapresiasi. Iya. Terus Pak Ipung kan nek mayang siji apa ngentut wae. Mayang ki mung jejeran tok to, Reng. Heeh. Jejeran kuwi lagi janturan kuwi bukune dicolong saka mburi. Goleke kuwi ndek bukune kuwi ana lali sentane. Heeh. Terus nek suluk siji kepiye? Meng iki wis semeng iki meng pangruwating jagat raya. Ong tur nguyu. Oh. Dang-dang jaman dhisik ki nek wayangan ki meng apa mix siji digandolke ngono. Terus nganggo towa. Ya. Mix siji gandolke ngono wis nyebar ora karo-karuan. Lah iya. Lah kuwi nguyu ngadep tempolong. Heeh. Nek dang-dang sepuh kan mesti kudu ngono. Lah iya. Lah kuwi kerekam nggon mic tur. Lah yo kae Pak Ipung kae. Heeh. Nek saiki gandeng ngempul depane kudu tempolong. Lah apa? Botol akiyu. Sambar sebut aku iki angel men sak kepuyo. Ora ndang sedeng-sedeng. Lah iya. Wis kecak iki nek kae. Lah iya. Bareng rampur iki kowe arep bir ora. Makane iki sangu botol Mizon. Genah nek kowe. Lah iya. Wis ora semelang kepiye-kepiye. Lah iya. Ono request ana. Ki mau goyang Semarang ki mau request adik-adik Sanggar Mekar Laras to. Lah iya. Mau wis ya wis diparingke karo awake dhewe. Lah iya dipinangkani dhisik dhewe. Lah iya men seneng adik-adik. Ya karepku ki arep pas limbukan mau ning ora ana wektune. Lah iya ora masalah. Heeh. Wis gak gara-gara wae. Ya. Matur nuwun. Ya, ana apa neh, Le? Wis tak golekane. Oh anu-anu oh saka Pak Eko Bilawa. Ya. Ki ngersake rujak jeruk. Ya. Ning wis dipinangkani. Oh ya didadekke siji wae. Ya, siap. Nggih, Pak Eko Bilawa matur sembah nuwun dipun dadosaken setunggal. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Terus iki apa ya iki? Ya mbok ya enak sing request gubuk asmara. Mulawa sentek. Ya.
wis do rampung kabeh. Wis iki tak nggone gendingan dhewe. Ya ora masalah. Seko Petro. Heeh, Seko Petro. Heeh. Kowe sinden kaporitmu sapa, Tru? Favorit. Heeh, favoritmu. Nah, aku niki sing sepuh-sepuh sapa? Ya sing sepuh ki ya kaya Bulia, Butarni, Butarti ngono kuwi wis kelase mbah-mbahku. Lah iya. Lah iya. Mergo aku kuwi peminat klasik kok reng. Eh, lah iya. Heeh. Seko Butarti aku kepengin ngrungokke apa jenenge? Ular Kambang. Lah iya. Heeh. Cineman. Cineman Ular Kambang. Ngapa? Ngapa? Kayak iki ngapa? Lah ya aja dalang aku ora bakal ngene. Ya enggak Bu Trinil. Aku selalu ingin menciptakan inovasi yang aneh-aneh. Ya. Penting orang nyalai pakem wis seneng aku. Ya. Yo. Sati seswa erane po. Kedep tempolong. Sana. Esok ngene iki ngrungokke jineman. Lah iya, Tru. Heeh, Budarti iki nyelot sepuh, suarane nyelot. Nyelot sepuh. Iya. Lah iya, karang anggere anu kuwi wis anggere kuwi wis arep ana sing kirane kur utawa sing tembang sing dheweke iso kuwi nyaut mik ngono. Iki kira ora jur miku sing disaut senengane ora. Lah ya ngono kuwi kasunyatane, Jur. Apa semangat iki ana lho. Lah iya. Heeh. Wong sanggres apa podhang kuning ku langsung nyampit. No langsung nadian langsung ngono kuwi. Lah iya. Ambisine can luar biasa. Lah iya. Heeh. Ya. Lengganganmu kuwi. Ya. Nadian apa? Video call kayak wih Pak Marisa, Pak Marisa aduh aiku terangannya jebule wah
Ya ampun. Tutorial dadi ape, Bu? Eh, carane dadi ape ku piye? Yo. Lah yo. Heeh. Ki mau sing tak kowe. Ora krungu gong aku. Lah iya. Ah, lagi saiki gong. Lah iya, yo gentenan gareng. Aku ki seneng aku sing nom-nom. Yo. Sapa sing mas yo sing ahli-ahli. Yo. Ahli apa? Wis ahli apa-apa pokoke. Yo, ngebei, ngebei. Yo. Se. Yo sing kuwi mau ge. Yo, wingi ana repes gerajakan Banyuwangi. Ki sapa sing iso yo? Oh, yo Mbak Niken. Yo. Yo ngadeg Mbak Niken. Sedengan kok kayak ngerti toh kayak pengkiramu. Nah, kayak ini pengamat. Pembiji tur kayak nek anu delok ki nganggo 3D apa kuwi? Dilihat. Terus diraba, iya. Terus sing keri dhewe dirasake. Iya. Wiraga, wirasa, wirama. Ono lho. Wiraga ki ya tegese le anu ki ya penampilane apik. Ya wirasa rasane mantap. Wirama. Wirama ki tiba padha. Ya. Dadi wayahe apa ditabuh ngono ya ngono, suarane ya ngono. Iya. Iya ngene. Ora mikir aneh-aneh ki tenan. Iya. Pengamat. Ya. Ya Mbak Niken ngadeg. Iki ning ngadeg ki ora dadak apa jangkah iki mung karek griyeng ngono wae. Ya. Ana bonga ning. Ngadeke gampang. Ya iya. Heeh. Kanebo bae. Anduk. Kowe kuwi do anduk. Tisu basah. Nggih, niki napa? Gerajakan? Gerajakan. Solo 3 Banyuwangi. Anu Banyuwangi. Yo. Bang saya yo Mas Kimpul. Dicecek udute. Minggu HP ini kegepuk we. Thank you.
Ya kepenak neng areng arep ngadeg ya gur kari griyeng ngadeg-ngadeg tok ya. Weh, kae sing kagungan dalem to. Ya, Pak Marsudi, kula nuwun. Ya. Siap, siap. Ya. Anu sugeng wungan. Ya iki nglilir apa ya? Mbuh. Oh, bar. Bar iki kese bar kanggo anu pelenggan kono mau. Lah iya. Heeh. Oh, ora oh iki omong tenane kok. Meraih jajamu iya iki mau ana sing iki apa iku mondi ya wajan ana sing request angentane ya sing kon anu si sapa sapa bojomu lha iya iya angentane ya nek ora ana ya berarti aku gawe-gawe ya oh iya iki ana guys saking mbah juga ya Temanggu, anu Tangerang. Ya, yo megang ajeg. Ya. Selfie sik apa benakke rai sik. Ya. Kowe iki dadak dandan barang wis ayu kok dandan barang. Lho, kata-kata kuwi wingi wis diune ning wong lho aku ora trima. Aku ora trima. Ora masalah. Lah yo ning ten yo tenan kok kenyataane ngono kok. Iya. Alisa, alisa apa? Ki mau muring-muring wong ngecep ora cetok. Ucap ora cetho iki ora kayak njaluk alamat ora dikek-kek iki. Sakne mbokmu ya kayak alamat omah njenengan to. Wah, wong wis reti kok. Mas Dai luar biasa lho. Luar biasane. Nang tas SMP kok wis iso napa kayak lantaran rezeki tiyang semene akeh. Walah kok ya iya nang tas SMP iso nyenengke aku. Ya kuwi besok. Ya pokoke nyumbang lagu membawa berkah. Iya. Nika pas ulang tahun njenengan to? Heeh. Wah, aku ngerti ya. Heeh. Tanggal 7 Juli. Iya. Ngerti aku. Lah kok ngerti ngerti berarti kayak hadiah ulang tahun. Iya no. Ngepasi. Pokoke nek guyonan karo aku aja dilebokke hati ya. Ora tak lebokke kulkas kok. Lebok ke paru-paru wae menjadi separuh nafasmu. Siap. Lek atene kangelan anu kowe kangelan diono.
Ngamlang ngambur rambut. Ngagem bawa mboten, Mas. Pakai iya. Masalah bubar jam 3 punjul ora masalah. Iya. Menengo. Dek tunggu. Oh, isih suwe. Isih suwe. Seliramu rawa iki mau ki gerajakan Banyuwangi lek lek terus le ngecrak semangat lah lah sing anu mbak nikah nak sing loyo sing loyo berarti tukang kendang ha sing loyo tukang kendang eh uh-uh. Jaipong ding lah iya Jaipong kendang Jaipong. Ya, kalau mangsa kudu loyo ngono. Konangan konangan jurasi itu. Sakno. Tinggil-tinggil. Tana apa? Hah? Sabun Napa? Cuci muka. Ini apa? Lu ngelapi raimu. Guyonan iki sing romantis raimu. Ngumbah. Ya, nggo ngumbah dapurmu wae. Eh, nggo ngumbah apa nggo menyegarkan wajahmu dadi men ketok glowing. Emang wedo glowing iki wong lanang seneng. Ngopo? Kata-kata ku celing bercahaya oh mahal apa pitung yuta wis kemeleng kuwi wis kaya krom kuwi lho tangi uti ora tangi pa teto gue nak men raimu men glowing ke menceling atau watu ijo terus grendo sing halus kae seru tak kira tak akan ngerujuki lengo ora braso bae padha ke gamelan ngono kowe lha iku nyarane sembrang ora jiran kok ngono ora aku ora arep neko-neko Mas aku arep dadi alami alam apa? Gak arah kan ngapa? Lah yuk terus nang ya dikan sing halus sih ayo di terus ke sih pun kakang selak arep ngecas sapi sapi ini pun kakang ngelak ini tepat ini mang selirama napa jenengan iki? Hah? Napa jenengan iki? Ora ngopo, maaf. Iki ngelapi rai. Kok kepringet iki ngapa ayo? Biasa ya nek mayang iki ya ngene iki. Tro Petro apa? Ngerti wae. Kang dak pilih firullah nanti entek hatiku mawar suci langsung jenengan ki sembrono to aku ngerti ki do ngantuk budaya ternyata niku bu kulinane sembrono
nenek karo kowe aku ra sembrono. Halus nganti kaya diaci wae. Iya. Aku seneng nek wong akeh, akeh semene iki dukake. Negeske. Aku ngenteni tekanmu. Iya, aku seneng suwe. Hah? Siap, sesuk tak usahake ya. Maksudnya niku ngeten lho. Nek sekolah iki ya kaya contone sekolah, ya aja nanggung-nanggung. Jamune apa jamune? Kepiye apa kepiye? Ya kaya to, masuk sekolah umum kancane kuran. Ya kan kudu ngasih rampung. Ya padha kuwi kudu suwe. Kudu apapun itu kuasai dalami. Aku suwe kok. Apapun itu. Termasuk nek arep suwe ya nunggak. Termasuk perasaanku padamu. Allah wotelah. Ora ya Pak, aku ini kurang panggung. Ora ya ora. Ngerti nang panggung rasa aja mongke nek nang panggung. Senang lu. Lah kok di pola sih san jati. Maksudnya nek nang luar panggung luwih parah saka iki. Ngapun ten Pak Meng, panggung Pak, kursi Pak. Panggung Pak, panggung Pak. Yo. Kledang, kledang, kae teko. Oh,
mboten napa-napa. Ngapain kenapa? Ku ndak dicucuh ngon sing alon ta. Napa Mas Kimbol? Tewe nyanti. Tewe nglalekke kowe. Ya. Ora masalah. Kelidang kelidang. Gula nek kowe kae tetu. Tanya tanya. Terima kasih ya. Matur suwun. Ya. Imbuhe sesuk tanggal 1. Ya. Ku cedhak rumahmu. Lah iki ya. Heeh. Hah? Pas ta meneng omahku. Tahu ae. Iya. Sesuk lak gek nang omahmu. Iya. Ngapain? Hah? Ngapain? Gabut. Kok gabut sih? Anu ku lho ngeterke kado. Iya. Kue ulang tahunmu tanggal pira? Gimana? Tanggal pira ulang tahunmu? Larem ngapa takon ulang tahun? Lah aku main takon tanggal pira. Sesuwe. Hah? 30 April. Wah, sesuwe dong. Sesuwe. Rong ewu lahirnya? 2008. Oh ya berarti bener tuh aku lahir. Nah, iya no. Jenengan winten? Tahun pinten? Hah? Tahun pinten? Kandane tanggal 7 bulan 7 2007. Oh. Istimewir. Jam 7 yo an mbok takon kae. Takon maskar kae. Wis yo. Takon ayah. Heeh. Ayahku ora. Yo. Lah iya. Heeh, yo. Napa, Pak? Iki tanggal lahirku kira-kira nek dituku yo metu lho. OTW. OTW tuku lah iya. Tukunen. Iya. Tutup. Senengane kok ora. Bagong ku yo senengane ki. Hah? Aku ki senengku nek wis arep bubar limbukan kali terus. Heeh. Njur kantan kang sekarang kadung. Mewah kembang-kembang menur kang asmara. Nolong nyo tonyo tan kati ku semua mengambar ambar waroku ku sing tupaku malon kelun kati ku semua ler mega mulah aku naik bersara bubar limbuan ku semangat lah iya lo tek mega saya guys ganti wah eh? Tek mega mega saya guys ganti wah mega ku ya kue kue lo lah ya saya guys ganti wah ganti apa. Lho, larian ke Dumai Gai? Lah siapa? Lah mbak. Orang ngerti ku nyatane ke sosok waton kebiah uya. Lah jeneng ini yang mereka ngomong A, yang mereka ngomong B. Wah, yang menyesuaikan panggung. Orang maksudnya menyesuaikan. Wah, udah coba nyamuk kan mbak. Iya. Ayo, sowan bapak. Iya, ngatur ke sing di jadi pemanggil rubone Dewi Asmarawati. Iya, siap. Sepira tunjong tratepeng ang ayo truk yo mirem-mirem kembang popo tratepeng oh